Wis ayo. Cek diolor iku lho. Wek ku enek buntute. Senengane kok sing molor-molor. Lho apa trae golek iki yo ngene iki. Mek aku ya gak seneng sing molor. Lah apa? Sing gedhe bundel ngene iki. Gedhe kok tapi ra duwe kowe. Sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak patek semangat Jemi, paling sing jawab kok mek wong didik. Mongko iki sing teko iki lebih teko 1000. Nggih. Nggih. Didongaaken selamat padha dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Ben selamat sedaya pamong prajane. Ugi selamat sedaya senimane. Sareng-sareng jawabe ben entuk barokah Kanjeng Nabi nggih. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Sik. Rasaku dalane teko di Surabaya mrene. Apa? Lah gak gronjal-gronjal. Kak gronjal-gronjal apane mlebu rene tuangan tok are. Loh, sak tuang-tuangane ku ya mosok ngefek karo swara. Perkara kontrak ndo motorku dadi jebles are. Lali gak tak kempit ki apa dadi gedhe suarane. Lah makane ku kepiten. Nggih. Monggo dijawab sareng-sareng. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur sepanuwun rawuhipun para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Padatan sampun menika nggih adicara bedayan Sekarsari nggih yuk. Ugi matur sepanuwun katur sound system kondang. THJ. Lighting kondang. Fortuna Lighting. Ugi konco matur sepanuwun channel-channel YouTube yang sudah meliput pada malam hari ini. Matur sembah nuwun rawuhipun sedaya YouTuber pada malam hari ini. Matur sembah nuwun sukses selalu nggih. Jaya abadi. Yuk. Nggih. Dalu iki ayo diwiwiti. Saya kirang setunggal mi. Sinten? Kagem Bapak Kepala Desa. Sing pundi Bapak Kepala Desa? Bapak Kepala Desa, Bapak Panitia. Bapak ingkang Panitia sampun sembah nuwun. menggalang dana. Alhamdulillah. Atas terselenggaranya pagelaran Ludruk Budi Wijaya. Ngoten lho mi. Ngaten. Sembah nuwun nggih Bapak. Nggih. Mugi-mugi tahun depan ditekakaken malih. Bisa aja kuatir. Matur sembah nuwun rawuhipun Mbak Vida. Mbak Vida. Sombong Masukar ugi Umi Balung Mojo. Sugeng dalu Umi Balung Mojo. Saking Sidik. Juga Mojokerto. teman-teman sabu. Biasanya seragaman kaos saiki bathik-an. Niki sakniki Mari bungu kon. Mboten mi. Apa? Hari Kartini. Hari Kartini. Nuansane pakai baju batik. Jadi ora pantes. Jadi ora pantes belas. Itu penampilan terbaik dari anak-anak sabu nanti bisa naik satu orang itu hadiah teko Mami Okta. Memperingati Hari Kartini. Memperingati Hari Yo Kartini. ono kok rahasia iki nggo. Paling kok cipok. Enggak. Yuk. Nggih. Ayo diwiwiti bedayan Sekarsari. Saderengipun anak-anak nggih. Sumangga. Kencang tak saponane apa tentang tak lakonane di sana gunung di sini gunung tengah-tengah mawar waladi di sana bingung di sini bingung memikirkan sejantung hati. Aku gak kumpul
dodol kon. Modelmu. Aku. Biasa lek drong-drong iku padha madhep-madhepane tak koleh kok. Lho iki masih tak delong-delong lah ya iso. Lho gak ngono lho. Oh, sik Mas. Mas. Apa? Mas, kameramu rada lin ngene. Oh, ya mesti ae wong brondong. Aja Cara iku ngono. mang klopo tuwek ya ora mungkin kowe doyan. Mas Amrip, delong-delongan Mas. Tong. Ayo coba-coba. Tak delong-delongi arek iki dhisik. Ngali ya Mas. Aku mek ketok wong ganteng iki kok Ngali ya kudu temen lho gumeter. sampeanku, Mas. Ayo Brip. ora buta kae buta kono nyambut gawe. Brip. Kok durung rasani Joko. Nih, Sementara iki kan lain tuh sing peple-peple sih. sik ta, sik. Bagi sampean nak seneng sik. Kok gak kira iso delong-delong coba cek. Ayo coba. Aku nemplek. Ya. Ade. Gak ya Mas ya. Gak. Gak kira wani kok ditunggu bojomu. Gak ngono. Mbok delong-delong mulai dikepruk kon. Mek aku kan bebas, wis rondo aku. Enek surat cerene? Gak ono. Apa? Surat gaden. Gak ono. Biasa mek kemanten lanang wedok gambar apa? Anu surat nikahe. Surat nikahe. Gambar Garuda. Aku seje. Apa? Gambar asu. Nggih, Mami. Nggih. Langsung kemawon. Ugi Untuk. kunjuk matur sembah nuwun. Kagem? Wonten tamu saking Windu Karang Binangun. Nggih, Bapak ingkang Mat pundi? Amin, Mas Edi Putuh. Oh. Dan juga anakku Fajar. Watu-watu toko Windu mrene lho. Oh, Mindu. Nggih. Mindu napa Mindu? Windu Karang Binangun. Mindu. Nggih. Matur sembah nuwun rawuhipun. Arek iki kaya mudine jarak arek iki. Monggo, yuk. Nggih. Langsung kemawon untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Marsha dan Ning Dias. Sapa? Marsha, Si cantik apa? si cantik. Si cantik jelita kok gak dipasang nduk gambare. Si cantik jelita ya iki lho tengah iki lho. Kaya gapura. Ora cok kurang ajar lho ya. Ndi? Iki. Anyar. Ali-ali lipat kuningan tak lali-lali saya kelingan Nang jombang mampir sengon lepas kenang ngake wadini wis gak sambang ora kirim singon yen ora seneng apa mestine. Sik. Mi, ya. Ngerti yo, mantu. Iling negara hukum tak pateni lho kok. Rupane wis kaya sumbu lambat. Kurang ajar iki arek iki yuk. Kurang ajare kenapa? Iki lho sing bengak-bengok. Au. Kena apa? Ya pokoknya aku ngoyo nang guri iki mau. Oh, sing sampean ngoyo. Brono, diturno. Aku ngadep ngidul. Brono. Ngadep ngidul mi, aja ngoyo ngadep ngidul nang kene iki bumine sangar. Oh, Mek ngoyo terus? ngadep ngidul padha karo nguyuhi segara kidul. Gosong wekmu. Langsung tak empetet. Terus Aku bareng ngono. ngadep ngulon. Terus bareng ngadep ngulon. Mi, aja ngoyo ngadep ngulon. Padha karo nguyuhi kiblat. Dosa tak empetet. Terus Aku ngadep ngetan. bareng ngadep ngetan. Muncule sengenge mi aja ngadep ngetan, tak empetet. Terus Ngadep pelor. bareng ngadep ngalor. Aku gak oleh yoan. Lah lha apa?
duwe wong tua mati. Duwe, aja ngadep ngalor padha karo nguyuhi wong tua. Lho lah terus kemarin ngono ngadep nang ndi? Aku akhirnya wis ngoyo ngawur ngadep ngidul. Bareng ngadep ngidul. Kok jek ngadep ngidul, ketokanmu ngidul, ndase tak dangakno goblok. Tadi nguyuhi raiku dhewe. Ya ampun arek iki gantenge. Tak idoni lho kon kok. Ayo sing kompak, tak idoni lho kok. Duh. Modelmu lek enek brondong jan masalah kok koyo Bapak lho. enek rawe. Selanjutnya. Di belakang Ning Dias akan saya tampilkan Ning Rani Asmara dan Ning Nana Salehu. Iki lho. Sak lembar godhonge cipir Iki sing duwe iki lho. watone sabar anggonku mikir yen ngetan bali ngulon dewa sedan urung kelakon Ning Semarang mampir kos-kosan tak kira sayang dianggap koncon liwat bayek ning tengah wajan enak bojo elek tonggo ra doyan. aku ditagih penggemar setia Budi Wijaya. Napa? Wingi lukaku durung keturutan, mari ngene balik. Tambah ana 20 cek kena ge tuku pulsa. Ya wis awas lho ya. Selanjutnya yuk. Di belakang Ning Nana Salehu akan saya tampilkan pelantun tebang-tebang manis campur sari. Ning Ika Rempong dan Ning Ani Kumala. Ugi konjo matur sembah nuwun. Keluarga dalem saking keluarga Sabu. Sentro, Mas sinten? Mas Rokib. Ora-ora kok diarani angka 10 rek. Lho wong becik ya tak belani. Ngetan bali ngulon tiwa sedan urung kelakon. Rewangi yen duduk sumur kari nyumpere ora melu ngombe. Tak rewangi Brip. karuan umur kari senenge wong liya sing duwe. Ayo, Sih. Piye? ojo kalah kambek gapura kon. Iki maksudnya ora kalah piye? Ojo kalah mbek jeragane wedok. Kaya Mbak Ika iku mau karo Baik karempong ambek meni. Ayo, Oh ya. Emre. Kayak no Ika sing gandang. Brip. Balenono maneh tak kek 50.000 kon. Yo. Maneh. Kaya biaya. Teko kono lho, apa to kene aku mbok jeglang. Gak iso ngatek sumpah gak iso ngatek. Kakak kok. Ngono aja ngono lho. Cakepku ketatap socok. Aduh Pak kasihan. Mas, pindah nduk kono Mas. Mas,
Mas, aja nang kono. Iso. Pindah kono. Loh, aja nang kono. Kan dituturi kono. Pindah kono. Loh. Di sini bisanya. Di sini bisanya. Artinya apa kuwi? Nang kene nggone. Gak iso rono-rono. Gak iso. Ya wis, gak apa-apa, Mas. Hah? Oh, di sini aja. Ayo. Ayo. Di belakang, Ning, Anik Kumala akan saya tampilkan. Ning, Ayu Sabdose dan Ning Nantika. Kelakuan. Aduh. Inilah peladu tebang-tebang manis campur sari. Budi Wijaya. Sekarang ngetana beli ngidul jiwa sedan kok ora kumpul. Selanjutnya yuk. Di belakang Ning Nantika akan saya tampilkan Ning Yuni dan Ning Vikum, Ning Rizky. Ketepek. Kayak menik mau tabuhane. Awas gak iso ngetutno. Iki gendeng Sekar sari weton Lamongan. Iki gendeng Sekar sari melasin dene dadi omongan. Bojone uwong pancene enak. Pancene enak tapi. Ya enak. Kok gak melok ngingoni. Lah apa bojoku kediroyo wong kok. Di belakang Ning Rizky akan saya tampilkan pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susanti dan Ning Titin. Temeriki nggih wonten Mbak Rus Presiden Kondang saking Kabupaten Lamongan. Nggih. Ingkang sampun rawuh Bu Suwarni nggih sampun rawuh. Nggih, Tariane tak gawe mari ngene Bu Suwarni. Nggih, monggo. rasane penak legi rasane sing wedok batin sing lanang gak Jawa gak nganti anak luwung ijene kacamatamu di belakang
Wong akan ngiling saya gak tampilkan dibalik-balikno. Ning Endang Sukentut Ning Sartini. Ayo Mi, biasa iki tugasnya sampean bintang-bintang sinetron. Segera Mami Okta tampilkan bintang-bintang sinetron yang pertama Bu Endang Sukentut sinetron Tersanjung. Niki Bipilung Siluman Ular Putih. Palang sempurna lumpati ajur mumur tak rewangi Nang nyobang kampungnya sengot lemah kenang ake wetine reka sabang mas kiri mau ingot nek ora seneng apa mestine. Senior-senior saking Budi Wijaya kula tampilaken temriki. Temriki wonten tuan rumah saking Mantub Kabupaten Lamongan Ibu Yayu Sugeng Dalu. Disusul Ibu Mary saking Mojosari. Disusul Ibu Haja Irma saking Jombang. anyar. yen ngetan bali ngomong iwas encen ora lakon Seketek kilak nyolok mata mula gerinting kok ombok godhonge. aja mesti aku melok riko aja mbok ngiting ana bojone Ojo sebelah kono iku wekku. Ana. Mbak Inga, Nggih. matur sembah nuwun sepindah malih katur warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar ten mriki nggih. Nggih. Pamurutan kelak dalam monggo dipun aturi. Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau Trio Irama Jos dan juga THJ Audio. Sumonggo. Asik. Sembah nuwun. Goreng sedutan kering soyo suwi antar kludu
terima kasih hadirnya Mbak Vida. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes yo wes, jangan dipikir Kari manis, kurang manis tambahi Wes yo wes, hang dipikir kerasa. Geriki sadu dan geriki Soyo suni Manare Banyuwangi. Gelak bergoyang Semangat Ayo Bunda. Iyo Kari manis kurang manis tambahi gula Wis yo wis dong dipikir Semangat Bunda. Kari Umi saking Balung Mojo. kurang Semangat. manis tambahi Iya. gula Wis yo wis hang dipikir kerasa. Yo kari manis kurang manis tambahi Wis yo wis dong dipikir Yo kari manis kurang manis tambahi Wis yo wis hang dipikir kerasa. Sampun kapirang temangipun kerasa nggih. Mas Jono wingi dereng dilayani lukaku Mas Jono. Iki teko Pak iki aku wis di Monggo.
gampang kau datang padaku. Cici Budi Wijaya. Tak langkung kang Bitretan Madura sebeda dina. This is Nutru Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by EHC Audio Campur Sari The Lewung and Kus Production. Sawadon. DJ Budi Wijaya Fortuna Lighting. Nuwun masih.
Mbak Inga. Nggih, Mami. Nggih. Sepindah malih matur sembah nuwun suwani para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Atur kunjuk donga kula katur jenengan sami ugi. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Yuk. Nggih. Setelah ini akan ada acara Pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Ari, Cak Gale. sesarangan channel-channel YouTube yang sudah hadir temriki sepindah malih matur sembah nuwun sowane juga arek-arek sabu sedulur-sedulur sahabat Budi Wijaya temriki nggih. Jroning suka kudu eling lan waspada pejo-pejane wong lali jek bejo sing eling among rasa yu among waktu jumbo menika kahanan sampun dalu yuk. Nggih, Mami. Badhe kawiwitan lawak saking keluarga dalem Budi Wijaya. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Inge ngaturaken wis sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.